Sopen bengi nyawang. Suara kita tau payu gue penak ya. Ngene ngangko payu malah kecil. Kun alah lasi dadi telem pelenggong. Kun nang jingling mas. Coba aku pengen ngeruh jengglenganmu munio mugol sing gede mugol sing dhuwur mugol dhuwur nek medhot jek meneng aja ditandak kena bongko kuwi apa po cepaya bulan munio aku tak jeglek yen memajang mungkar ya mas, palingan gonanmu ki gur sak mlijo nggo watu ucul. Wah, la iki kowe jero kowe. Ayo, nek wani nyang teng Slobe Pondo tak perkus. Tak omong ya subuh manggolo kuwi nek gampang nesu sesuk setruk terus mati. Mati aku nggo dagang. Aku nek kono swarga wis dibangun dipelur. Apa kuwi? Kowe tumpang ngudruk nek duwe blaso tekan gunung ngono. Mulih kowe suwe-suwan sak mobil. Pagor kose pacot-pacol apa? Pacitan. Gara-gara RM anu Pariman. Apa? Utanggapane pinggir kalenan. Ya. Pacitan. Ya. Kowe wani ngambung aku, he? Kowe wani ngambung aku, he? Kowe wani ngambung aku, he? He? Kowe wani ngambung aku, he? Ada ngono di ora arek raiku. Dek, ngene iki ganteng apa elek? Sing banter ganteng apa elek? Elek. Diamput. Panas. Sing kok njak anu pasar lawas. Coba kowe praktekke. Panas. Tino. Panas. Apa kuwi? Kowe iki trayo ngrusuhi. Ana wong nyambut gawe, mbah dirusuhi aku selak kodanan ngene iki engko Mas. Sing gak pasal. Engko tulung golek plastik sing gede. Aku kok jujur celana tak cepet njaba jero layu kowe ngarep kae. Pek. Kampek pek. Sa. Aja mulai yu, engko jemplok, kowe engko ngipi. Adek kaya genggek. Panas iki ben aleke denger aku lho karo Mbah Mbah Polo Saryoko almarhum. Oke, kowe iki jan nyemplok Kang. Nggih. Oh, Kakang kawah adek-adek iki. Panas. Tian
aja diringi yo kekrek ngarit engko cara Jawa Timur nyangket diri ya terus nyang seragen ora payu nyanyi dadi yo sinden tuwek payu nek penyanyi nek kaya kowe dilungkas wis nyaplut osok ro aku ati sinden kok lelen aku kok lelen midur dalang saya tuwek saya ora payu nek dagelan saya tuwek saya lucu laris iya ono regan ya mas panas sudah reokan iki reokan nggih ampun ngendurien yo panas sudan hutan panas leng-leng-leng kosek-kosek iki kon aku kesurupan sandingane 76 moh aku kowe rokok kontrol aktor sawah nek jarum super kira-kira jalan sing ngembani aku mesti ya anu apa ndak kono panas sudan hutan panas leng-leng capek iki ora rungu super sing teko garbajang. Eh. Kowe sapa? Engko aku iki super karo bajang. Aku iki dudu ancas. Kowe. Lah kowe jenengmu sapi an sapa? Aku iki jenengku Mbah Mlenuk. Mbah Mlenuk. Aku iki sing bau reksa nang ngisor kibot. Ngisor kibot apa ngisor kentol ngene kok. Kowe kan yo semende yo milih lho. Aku iki mlebu ning rogone Anjas pengen ndongake putuku sing dadi manten. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Tulahi wabarakatuh. Iki sing tak sendeni asmane Pak sapa le? Pak Camat. Pak sinten? Pak Cep. Pak Cep. Iki iki ning sanggoku kok genduk-genduk iki apa? Kuwi to. Kuwi ngono aja ditekokne yo. Kuwi jenenge apa? Kuwi kentol.
Oh, aku iki mlebu ning rogo ning Anjas terus aku pengen metu kuwi syaraté siji. Apa? Yen Pak Cip iki sing tak sendeni nempleki 50.000 ning bathukku. Oh, lha iki. Wes ora usah ngaleh sering ngakoni kok tak disekseni karo pon ibu-ibu iki, genane kowe kerasa nang nggon ngonoan kuwi. Piye piye le Pak Cip piye? Ngene. Kowe mlebu ning regane Anjas. Kowe ndang mulya, gek lunguwo nek njaluk sandingan sanding ana apa nek aja 76 lho ya, emoh aku. Iki nek Pak Cip piye mau, Pak njalukku piye Pak Cip mau? Ya sawet. Ora dikeki lha iki ana juragan saka Bekasi Pak Edi sowano Pak Edi kono. Oh, wong wis mule wis tekan Wonogiri. Oh alah, ya wis ora apa-apa, ayo. Wis metu saka rogone Anjas. Mocat ning rogone. Ngono, wis. Kowe iki jenengku sapa mau? Aku toh? Heeh. Wah, jan kowe iki malah tekon, jan ngerti sak durung. Mocat ning rogone lek cempluk. Loh. Loh, loh. Lah kok nyang aku kayak mumet mumet. Aku ora jadi nang aku kemule. Anjas. Aku saking mlebu nang jiwane cempluk, gane cempluke panas, aku ora kerasan, aku tak bali. Cempluke wis ora arep wong arep mulih, arep ngarit, aku ora nyemplung nang cempluk, cempluk panas mlebu nang dadang ae. Nek dadah yo ora gelem mlebu. Lho wis ora gelem. Genan aku ora tau pelagapan. Kowe sapa? Pak cempluk tenan. Lho. Lah iki nek ngene yo mbuh. Matur nuwun. Muga-muga panjang umur rezeki lancar. Nyeluk kula melih tanpa bayar. Nek muga-muga iki undang bubar ke manten mlebu kamar. Terus yo ngono kae. Hormat ngene ngeten mawon matur nuwun dene klepat nuwun pangapunten niku alhamdulillah diparingi rezeki sing maringi rokok iki ya muga-muga rezekine lancar ge yen mantuwa ge nyeluk aku cempluk nomere 085-229-6035 prapatan Bulukerto ngulon lor dalan Macet Ijo enak genderane niku kuramil ngalor. Wes Mas Cempluk iki nggih mau wes sampun caping gunung reokan iki diaturke langgame pondang dute dangdutane yo langsung dangdut kula.